Wani ora mbok sing seru wani kaya biasane kae. Wani. Kok ora cetha ben. Wani. Aja kuwatir. Aku mesthek kowe menang karo Antasena tak tantangke. Aja kuwatir tak tantang. Aku sing sumbar men ketok merwira. Nggih, Mang Sumbar. Antasena. Lah iki wange. Iki lho. Mang tandangi dhewe. Sikil biasanya. Kok dadi sikile abot. Ming arep mlayu kowe kok angele raja. Aduh. Arep endi, Mbah? Arep merana. Kene sik sing ngakon Kurawa goleki wisanggeni sapa? Sapa ya? Aku malah ora paham. Ngaku ora nek ora ngaku mburi iki ning bataku tak keprukke ndasmu. Ngaku ora. Sing ngakon Kurawa goleki wisanggeni sapa? Aku. Niatmu piye? Niate ya ben wisanggeni iki aja njaluk negara Ngastina. Kowe iki ora iso dadi ratu nang Ngastina, mergane wong Ngastina iki wong serakah. Ora. Heeh sajake. Sapa sing serakah? Aku. Ngakoni nek serakah. Ngakoni. Nek ora kabeh kowe ora ngrasake loro manut hukume Antasena piye? Manut hukummu bae. Katoke copot. Ora rangkepan iki. Ae dhewe. Sampeyan iku pendhita karo pate kok mencak-mencok. Mencak. Mencak tak kandhane, Cak. Duwe lah. Sapa-sapa kok dibandemi sak penake dhewe. Endi mau? Menungsane mau. Wah, Caidan. Antasena kowe mbebeta paman Sengguni karo Bapa Durna. Waduh, mati aku. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit Semalang Suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Ndak tompo siat diatur pangabekti ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono lan mratakno mring sangganing para kadang-kadangku para sata Kurawa saha tatanan sangganing para kawula lan ayoku kang padha gantung sibu jeneng Panirana diambabarake wigatining pasewakan kawula nok-nok menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat semban kula sinuwun Prabu Ngastina. Paman Basa Jenar kula wonten dawuh nggih Bawaduna wonten timbalan nggih Kakang Prabu Karna Ngawungga sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadawadana dene dinten sak mangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika wonten ing Datraya Praja Ngastina. Paman dinten sak mangke badhe wonten wiyosing pangandikanipun ingkang putra menapa to sababipun dene kula ngawontenaken pasewakan ingkang bene kelaladan ingkang sampun badhe wonten Rembag ing radya kula babaraken madyaning pasamuan negari Ngastina namung saderengipun boten lega raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina Duryudana menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun para sepuh kepareng nglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra Duryudana. Dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami Paman Basa Jenar Bawadurna tuwin Kakang Prabu Karna Ngawungga. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesemban kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Ngemuti bilih gesangipun ing abdi kepatihan menika ngiyup sandhap padha paduka anak Prabu Ngastina. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rina nadyan katimbalan ing wanci ratri kula mboten badhe selak
malah tebih saking ploso jenar sawanipun ingkang bapa ing kepatihan enggalo kula mangertosi menapa ta ingkang dados darunanipun dene Paduka Anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kaladat ingkang sampun mugi kepareng Mbah Barana ingkang abdi ing kepatihan pun matik broseng kuning nggih Anak Prabu ing Kestina semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih ngantos kadi kula jangkah-jangkah enggalo prapta ingkang kajangka inggih menika wonten ing Datu ya negari Ngastina. Gandeng samangke kula sampun kepareng sowan wonten Resa Paduka Anak Prabu ing Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik manahipun ingkang bapa ing Sukalima kejawi namung hangarantu dhateng sabda pangandika Paduka Anak Prabu ing Ngastina. Mugi kepareng Mbah Barana ingkang bapa ing Sukalima kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tawa Paduka Anak Prabu ing Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Yayi semantana ingkang raka ngamangga mboten tebih kaliyan pangandikanipun para sepuh mboten wonten ingkang tansah kula antu-antu namung sabda pangandika Paduka wonten wigatos menapa dene Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kaladat ingkang sampun upami negari Ngastina menika kadhatengan parang muka sampun ngantos Paduka menika njemangkahaken suku ngrumbyahaken asta cekap dawuh kaliyan raka ngawangga kula ingkang sagah minangka cagak tuwaking Kalindran Paduka Yayi Prabu Ngastina. Mila ingkang saking menika Yayi, kaicalna jigo lawan pekewuh. Monggo klatih Mbah Barana ingkang raka ngawangga, kula nedya nganglungaken jangga. Milingaken karna mastuti sabda pangandika Paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Andra ingkang Guswita rum siling samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya Sejenar wonten dawuh nggih Anak Prabu Ngastina Bawaduna wonten timbalan wonten ing padyaning pepanggihan menika kula mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina wonten padyaning pepanggihan menika kula mboten badhe ngrembak perkawis kula warga nanging kula badhe ngrembak dhateng lelampahan ingkang kula sandhang lelaman menapa nggih mugi kepareng Mbah Barana ngabdi kepatihan bawan wonten dawuh tanwandi boten dangu malih kula badhe kecalan inggih menika derajat pangkat kula badhe kecalan kanalindran kula liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten inggih sebab boten dangu malih negari Ngastina menika badhe bedah dipun sababaken saking menapa jenyatanipun Paduka menika tansah kahayoman dening para senopati sesepuh ingkang dibiya Surasekti kadosta Kakang Penemban Durna ingkang raka ngawangga Narpati Basukarna tuwin sakatahing para prajurit mangewu-ewu ingkang sedaya sumuyut nungkul dhateng pangrahipun Anak Prabu Ngastina nanging sabab menapa dene Paduka paring dawuh bilih negari Ngastina menika badhe bedah kula saged matur kados mekaten
jaragan tumrap kula sedaya para pinisepuh ingkang sami anjenengi miwadados bebetengipun Duryudana boten badhe kuwagang anambak dhateng lelampahan menika. Mugi kepareng inggalih paduka Mbah Barana wonten menapa nggih? Teka sajaipun perkawis menika sanget rumpil lan rungsit tumat paduka anak Prabu. Nggih. Negari Ngastina menika upamiya para Pandhawa ngucik dhateng keprabon negari Ngastina. Kula boten badhe anggadhe raos kuwatir. Jernyatanipun Pandhawa menika namung gangsal. Kula sak kadang-kadyan menika cacahipun 100. Upamiya dipun kepiyakaken tan lunga Pandhawa tentu ngatang-atang dados bathang. Namung kemawon nawala ingkang sampun kula tampi menika ndadosaken tes-tes raosing manah kula. Nawala ingkang sampun kula tampi menika ndadosaken kuwatir salebeting manahipun Duryudana. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Paman ten kepengker kula nampi nawala menika mboten saking para Pandhawa nedya ingkang anggenipun ngucik ke Prabu Ngastina babar pisan mboten. Namung nawala ingkang kula tampi menika mboten kanthi kanyana-nyana sareng kula titih priksa tapak astanipun mboten pangling menika saking anak kula ing drep sila genipun wisanggeni wonten ing surasa sing nawala wonten ing surasaning nawala wisanggeni badhe nyuwun ngampil negari Ngastina. Boten ketang namung telung kedheping paningal, boten ketang namung sak uruping damar, sak umuring jagung. Wisanggeni kepingin dados nalindra wonten negari Ngastina. Paman wonten dawuh nggih. Upamiya negari menika boten kula paringaken dhateng pun wisanggeni wonten ing madyaning nawala menika sampun dipun serat wisanggeni sagah ngrebat negari menika kanthi tetesing ngerah kanthi sarana bandayuda. Nanging menawi negari Ngastina menika kula paringaken ngampil dhateng pun wisanggeni ateges kula boten kitang sekedhap sakadang kadyan Kurawa sak nayaka sedayanipun kedah kesah saking negari Ngastina. Mangke menawi wisanggeni sampun paripurna anggenipun ngraosaken dados nalindra tumuli negari menika badhe kawangsulaken. Nadyan wonten ing lebeting nawala wisanggeni menika namung ngampil nanging pangraos kula kuwatir. Kuwatosipun paduka anak Prabu ibaratipun tiyang ngemut gula krasa legi satemah moh nglepeh kanikmatan kanalindra negari Ngastina menawi wisanggeni menika ngraosaken jenak sarta kepenak tan wulunga boten badhe dipun kunduraken dhateng ingkang putra ing Ngastina. Langkung-langkung menawi ngantos Pandhawa ngertos yen to wisanggeni saged kasembatan lenggah dampar negari Ngastina nadyan namung dapur ratu ingkang ngampil kamukten negari Ngastina. Menawi ngantos Pandhawa wuninga tan wurunga Pandhawa badhe nyuwun negari menika saking wisanggeni upami dening wisanggeni menika dipun paringaken tan wurunga kula sak kadang-kadyan badhe kecalan negari inggih menika negari Ngastina. Wonten dawuh kerepotan ingkang kula lampahi menika mugi sanggening para sepuh sageta angudari dhateng lelampahan ingkang kula sandhang menika Paman Loso Jenar. Kedah menapa ingkang kula tindakaken lan kedah menapa ingkang kula lampahi kula nyuwun iku pertikelipun para sepuh. Nyawa-nyawa jimat kula nggih. Sesembahan kula wonten ing Madyapada Prapteng Delahan. Nuwun sewu. Sareng paduka anak Prabu paring dawuh bilih ingkang badhe ngambil negari menika wisanggeni tumunten manah kula ugi tratapan. Sabab wisanggeni menika piranganipun putra pendhugal kewarisan. Sedaya para putra Pandhawa menika ingkang bebayani namung kalih inggih menika pun wisanggeni kaliyan pun Antasena. Mongko lare kalih menika mboten nate pisah. Ateges menawi wisanggeni nggadahi niat kados mekaten menika tartemtu mboten badhe pisah kaliyan kadangipun sepuh inggih menika pun wayah kula Antasena. Lajeng keparipun paman menggah prayoginipun Paman Loso Jenar kados pundi?
Menawi cara kula nggih nuwun sewu sampun dinten kula menika malah nambahi penggalih paduka menika mboten sekeca nanging tumrap kula menawi ingkang nyuwun negari menika wisanggeni saenipun kados pundi dipun paringaken kemawon nggih dipun paringaken wisanggeni inggih lajapan wonten ing pundi mangke sawetawis kos rumiyin Dik Pate pripun Kakang Dono nuwun sewu lho anak Prabu Duryudana menika nyuwun supados para sepuh menika maringi utawi nyaosi go pratikel babagan kerepotan penggalipun anak Prabu Duryudana anggenipun sampun nampi nawala saking pun wisanggeni lah kemalapan jenengan menika sajake ngaturke kok matur sajake kaya pangandikane niku pangandika sing sembrono mboten sembrono ning nyatanipun ngoten nyatanipun pripun cobi kula tak takon karo sampeyan wisanggeni meniku nom-noman sing gawat keliwat wingit kepati sapa sing wani karo wisanggeni nuwun sewu lho Kakang Prembandana kabar ingkang sampun semebar putra Pandhawa menika ingkang nggadahi watak ndugal kewarisan monggo kasungan kadigdayan linuwih menika namung wisanggeni kali Antasena coba saniki nek wisanggeni ajeng nyuwun ngampil negara Ngastina monggo ana bingung menawi kedah dipun dadaki utawi kedah dipun emutaken wisanggeni sampun nyerat wonten ing Nawala badhe dipun gepok sarana perang sinten ingkang wantun nandingi wisanggeni Kurawa 100 cacahipun kula kinten nek mungsuh wisanggeni ijen kemawon mboten monggo mulya napa sing kula aturke niku rak pas to njaga keselametaning Kurawa njaga kawlujenganipun anak Prabu Ngastina negari dipun paringaken wisanggeni mboten ketang namung sekedhap menika cara kula kados mekaten nuwun sewu penggalipun anak Prabu Duryudana menika kuwatir sebabe nek nganti wisanggeni menika mangkil gadhampar negari Ngastina mongko Pandhawa weruh Pandhawa krungu tumuli negara Ngastina menika dipun suwun dening para Pandhawa tegese Ngastina ora bali meneh ana ing panguwasaning anak Prabu Duryudana niku lho sing dikuwatirke kok sampean malah menehi go vertikal dipun paringaken ngambil dhateng pun wisanggeni menika nuwun sewu panjenengan menika nuwun sewu Pate apa nuwun sewu lho Makelar ya Pate niku nek duwe penemu mbok sing apik ngoten lho carane pripun upamane wisanggeni ditemoni direreh supaya aja njaluk negara Ngastina upamane niki setunggiling mergi utawi setunggiling marga ingkang kedah dipun lampahi dening anak Prabu Duryudana wisanggeni dijauhi utawa didangu sakliyane dadi ratu ning negara Ngastina kepengin dadi ratu nendi upamane wisanggeni menika nuding salah sawijining negara sing kudu mbedhah negara menika para Kurawa klebet anak Prabu Duryudana tumunten samangke negari menika menawi saged dipun rebat dipun paringaken dhateng wisanggeni menika setunggiling mergi ingkang prayoga ora kok panjenengan dipun dangu dening anak Prabu Duryudana lajeng Kurawa langsung pas dengkulmu melacat Pate kok omongane kaya apa brutal ngoten nggih lah nek Kakang Dono duwe go vertikal mbok paring dawuh nuwun sewu nggih mboten ngambali dhateng atur kula ing Bapak ing Sukalima menapa prayogi menawi wisanggeni menika dipun tanting wisanggeni saliyane negara Ngastina kok pengen dadi ratu menyang endi upami ya wisanggeni menika kepengin dados ratu wonten salah satu giling negari paduka anak Prabu kedah saged bedah negari menika tumunten dipun paringaken dhateng pun wisanggeni Bawa Dono wonten dawuh adreng raosipun wisanggeni piyambakipun wonten ing Nawala sampun nyerat bilih boten badhe kepengin dados Nalendra kejawi wonten negari Ngastina sabab wonten ing Nawala dipun serat Ngastina menika darbekipun pepundhenipun Pandhawa mila kepengin ngraosaken kamuktenipun Pandhawa ngaten Barataya kowe piye nek kaya ngono kepiye wisanggeni ora gelem dadekke ratu ning negara liya sing dipingini ning negara Ngastina lah nuwun sewu menawi mekaten menika teges wisanggeni menika sampun adreng mboten kenging dipun imputaken wong nek wis ora gelem dielekake menika nggih saenipun dipun dadaki nggih dipun dadaki panjenengan menika Nalendra negari Ngastina panjenengan menika satunggiling Nalendra ingkang menang damel abang ijo kuning lelampahan negari Ngastina ngaten
Dadi nek ana apa-apa wonten negaring sedaya menika panjenengan kedah tanggel jawab. Mangke panjenengan dipun soraki dening para kawula ing atase wis wani dadi ratu, negarane arep dijaluk karo Wisanggeni kok panjenengan ajeng ringkih kados mekaten menika menapa mboten sarudi nulu. Kakang Durna, pripun? Anak Prabu Duryudana menika sulap kalian kasektenipun Wisanggeni. Wisanggeni menika bocah nom-noman ning pancen kadigdayanipun kliwat ukur. Kok sampeyan duwe penemu utawa diadepi napa sing arep dilakoni Wisanggeni? Coba sakniki kula tak takon karo sampeyan, nek kira-kira arep didadaki apa kira-kira sampeyan wani dijoki ning pabaratan adu arep karo Wisanggeni? Lho, nek pancen menika dawuhipun anak Prabu Duryudana, kula mboten wonten Dek Pati. Lagine ora wani. Lho nyata mboten badhe wantun. Sampeyan wong tuwa kok ora wani karo Wisanggeni. Monggo sampeyan iku sing ngereh bapakne Wisanggeni. Janaka menika murid sampeyan. Kok sampeyan ora wani karo Wisanggeni? Sampeyan pun ngerti kok Wisanggeni kuwi ora nggalku arusan. Oh, nggih. Dadi temu di wonten Wisanggeni teng riku lenggah Sang Hyang Padawenang. Monggo Sang Hyang Padawenang menika mbahne Bathara Guru karo coba. Oh, ngoten. Sapa sing arep wani karo Sang Hyang Padawenang? Mboten wonten. Wisanggeni menika kinayoman dening dewa. Wisanggeni menika bebasan titah pinilih dening para Jawata. Mula laire Wisanggeni biyen kena disebutake laire wiji sejati. Wiji sejati menika nggih Wisanggeni menika. Mula sapa sing arep wani karo Wisanggeni menika mboten ajeng iso menang. Nadyan Kurawa dipun ketapaken 100 cacahipun ngeroyok Wisanggenipun kula tatahi. Ora bakal menang karo Wisanggeni. Kurawa ora menang karo Wisanggeni. Mboten ajeng menang. Saniki kula tak takon karo sampeyan. Nek Kurawa ora menang karo Wisanggeni kok sampeyan ora isin. Lho, hubungane apa? Kurawa kali Kurawa, kula niku hubungane napa? Nuwun sewu, sampeyan niku gurune Kurawa. Murid sampeyan mungsuh wong siji ora menang kok sampeyan ora isin. Napa sampeyan mboten wirang? Kabeh niku wis kondang nek Kurawa niku murite Begawan Durna. Mungsuh Wisanggeni wong siji kok nganti kalah niku napa sampeyan mboten isin? Nuwun sewu Dek Pate. Nggih. Murid niku dibagi werna loro. Murid pinter kalih murid blokan. Nggih. Kula niku duwe murid loro cacahe. Sing siji Pandhawa, sing siji Kurawa. Nah, sing kedulungan kepinteran niku Kurawa, Pandhawa. Sing kedulungan murid sing goblok-goblok niku nuwun sewu. IP sampean. IP kula sin ponakan sampean. Kurawa niku pancen wong goblok-goblok kabeh. Nom-noman ning nom-noman bento. Nggih. Sampeyan dadi kula niku mumet Pak. Mumet. Kula sepriki niki terus sing ngombak-ngombe puyer. Mergane gagas ponakan-ponakan sampean niku Kurawa niku pancen angel dielekke tenan. Oh lah. Mula ora ana musuh Wisanggeni wae Kurawa padha kalah. Amarga Kurawa niku ora tau gatek karo ngilmune Begawan Durna. Kurawa niku ora tau gatek karo ngilmune Begawan Durna. Pendak-pendak kula kan mlebu wonten ing Sukalima. Kurawa tak wenehi ilmu Jaya Kawijayan tinata mendat jeneng mentet trumbak bangku cirutuk putung. Tapaking kontol nglayang. Iki iso tanggo sangku sesuk kowe dadi satriyaning praja. Jam 7 tit mlebu ya Kurawa. Nek ning ngarep kula aja sendika penemban sendika bawa terus sendika bawa terus. Jam 7:30 kula teka, kelas kosong. Kurawa mboten nonton siji-siji ya. Ning kula krungu suarane gayange ra jamak-jamak. Kula triitung mburi sekolahan do celiwik. Niku napa Kurawa kaya ngene niku? Napa kadang nata? Nggih. Nek kula kan mlebu sekolah lagi do mlebu kelas, mengke kula dawuhi, iki lho. Ngelmu sing jeneng lembu sekilan. Iki ngelmu sing wajib kowe kudu duwe. Mergo nek kowe kena pusaka Jaya Kawijayan, ketoke kena ning kurang sekilan ora sida kena. Kuwi ngelmu lembu sekilan. Kula paringi saka Dursasana nganti tekan Citraksa, Citraksi kula wenehi kabeh. Dina sesuke do mangkel kali kula. Do nesu-nesu, ngelmu dibalekke. Kurawa niku nggih. Ngelmu lembu sekilan dibalik kali kula, separo wonten sing balik kali kula. Durma gati nesu-nesu, nya Bapak Durna niki. Napa nika jenenge?
Kacang mutiara niku napa, Dik? Hambu wong kula ora arep omong kok ditakoni. Nah kali sik napa? Tong merongos berbunyi nyaring. Tong merongos, tong kosong kok tong merongos. Heeh, tong kosong berbunyi nyaring. Kok kan gluduk kurang udan. Mengkermun. Nggih. Nggih. Ngoten nggih, Kang. Nggih. Dadi ana Prabu Duryudana menika kuwatir. Penggalipun menika sampun satrepipun awas sing njaluk wis anggeni kok. Wis anggeni kuwi menika apa? Oh, apa-apa sing musuh wis anggeni menika wis geger ora karo-karuan. Nek muni wis anggeni nuwun sewu lho, Kacarios. Nggih. Kacarios kabar sing kula tampa wis anggeni benjang menika ora entuk melu Bratayuda. Oh, sebabe ketekan tiket. Mbok sampeyan niku nek ngendika sekali-sekali sing mentes niku pripun to? Kok ora entuk melu Bratayuda? Mergo kadidayane wis anggeni menika sing ngedapi-dapi. Mula dewa mboten ngeparengake wis anggeni melu Bratayuda. Oh, nggih, mboten keping dipun parengaken. Ngoten nggih Kakang Tuna, Bawaduna. Wonten dawuh nggih. Lajeng mergi menapa menika kula lampahi. Negari menika kedah kula menapakaken dipun paringaken dhateng pun wis anggeni. Lah, iki tegese padha wae karo aku. Lajeng mangke Kurawa mapan wonten ing pundi? Kontrak lumiyin. Kuwi ya padha karo aku. Kos karo kontrak niku padha wae le mbayar. Napa nggih? Lah sampeyan niku ora dong senengane wangsulan. Kakang Prabu Karna, wonten dawuh. Pemangipun Kakang Prabu Karna kados pundi? Nuwun sewu Yayi. Menawi kula midhangetaken sabdanipun para sepuh menika, ketingalipun kula menika malah midhangetaken dhateng aturipun lare ingkang dereng genep nalaripun. Aturipun lare ingkang dereng genep nalaripun. Cobi to. Pangkatipun patih, pangkatipun brahmana. Nuwun sewu, mongko pujangganing nata ning ngendikane teng Cleblung ora karu-karuan, ngerweteh kaya betet sewu neba pategalan, drewili kaya grojokan sing ora ana werdine apa-apa. Nuwun sewu. Menawi panjenengan Picai Prabu menika ngingah dhateng tiyang-tiyang kados mekaten menika, kula kinten panjenengan menika namung kecalan bondo ning ora entuk gawene apa-apa. Syukur. Kaya ayah. Nggih. Lajeng keparingipun perkawis menika mboten saged dipun rembak. Kejawi dipun dadaki. Tegesipun dipun dadaki. Wis anggene menika bayi wingi sore. Wis anggene menika namung piantun ingkang dereng ilang pupuk lempuyangipun bebasanipun. Kula menika tiyang sepuh, paduka menika tiyang sepuh. Ing mesinipun wis anggene menika ngabekti dhateng tiyang sepuh. Menawi wis anggene menika badhe nyuwun negari Ngastina, menika wis anggene tegesipun nyelangkrak sak dhuwuring tenggak ngias karo tiang-tiang Ngastina, wani ngilani dadaning Ratu Ngastina. Tiyang kados mekaten menika dadipun dipun paringi pidana. Lah, pidanane menawi paduka Kyai Prabu mboten purun midananipun, mboten wantun midane dhateng wis anggene. Kapasrana dhateng Raka Ngawangga. Wis anggeni kula ing badhe paring pidana dhateng anak kula Pindrasila genipun wis anggeni Yai Prabu Ngastina. Damel maratap manahipun ingkang putra mboten panglik menika wis anggeni. Malah kaliyan Lantasena sowan. Iya. Bocah kok ra iso dirasani. Kados pundi Paman? Lah monggo klasa bantal dikukuti nggih. Menawi sampun kados mekaten menika kados pundi? Nggih. Wis anggene anakku cah bagus. Wis anggene Padaraharja sapratamu. Pangestuning Siwa Duryudana slamet aku wa. Aku ngaturake sembahku kunjuk ya wa. Ya, ndak tampa. Pangestune wakmu ing Ngastina Tambanana. Ndak gegem dadekake jimat maripe. Antasena Padaraharja nggih cah bagus. Atmajaku Antasena. Pangestune Pakde slamet aku ngaturke bektiku katur ya Pakde. Ya Antasena tak tampa pangestuku Tambanana. Tak gegem dadekake jimat. Wayah Mas wis anggene katuran karaharjan rawuhipun. Simbah Patih Sengkuni slamet aku ngaturke sembahku katur ya Mbah. Oh inggih kula tampi. Angger Antasena wilujeng slamet Mbah. Aku ngaturke sembahku katur ya Mbah. Kula tampi. Ra
penak ya nasaku ya. Oh napa gancak bleguduk suwanu gempol semerante wis anggeni putuku cah bagus padha raja sapraptamu wis anggeni iki Eyang Durna aku eyangmu ing Sukalima slamet tekamu tansah pinangan ing kawidatan ing Sambikala aku ngaturke bekti katur ya Yang oh iya tak tampa cah kok bagus kaya ngono nyenengake weruh kowe iki ora nom-noman kaya kowe iki rasane wong tuwa iki kaya gumregah mergo aku nek ora nom-noman sing kebak ing rasa bungah kuwi rasaku seneng. Iya, Mbah, iya. Heeh. Karo Antasena kowe? Iya, Mbah. Antasena padha slamet. Pangestune Simbah Durna slamet tekaku. Oh ya syukur. Aku aturke bekti ya, Mbah. Tak tampa. Mau wis anggeni tak jak mampir ning Sukalima. Lho, apa iya? Heeh. Suwung no wong aku ning kene kok. Suwung lawange digrendel. Tak dodok ora dibukake ning ngarepan Mbah Putri. Mbah Putri ning ngarepan nggo dolanan cah cilik-cilik do ditumpaki. Modar kowe. Depate pripun? Tata. Sampeyan ajeng diganti karo Antasena. Iya. Saya deg-degan aku. Oh, sampeyan sing ajeng diganti wis deg-degan kula sing ora diganti wis deg-degan kok. Prayogane ya Antasena. Ya, Mbah, wis ora kurang prayoga. Wis anggene padha raja sapraptamu. Siwong-awongga slamet tekaku aku ngaturke bekti ya, Wa. Ya, tak tampa cah bagus. Antasena padha raja. Pangestune Siwong-awongga wilujeng aku ngaturke bekti ya, Wa. Iya. Antasena tak tampa. Pangestu ning wong atu-amung-awongga tampanana ndagedung dadekake jimat. Wis anggene ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan kusik to lah kok dadi Siwa Ngastina tambuh perkara sowanku aku luwih dhisik takon karo Siwa Ngastina Siwa Prabu Duryudana wis nampa nawala saka aku apa durung 3 dina kepungkur wis ndak tampa nawala saka anakku lanang wis anggeni wis diwaos ya wis nek wis diwaos wis dingerteni isi ning nawala aku teko iki menanjihake piye kana negara Ngastina iki bakal tok paringake karo wisanggeni apa ora nek tok paringake aku ngaturake panuwun aku mencukup nyuwun ngampil ora ketang sak umuring jagung sak uruping damar aku pengen dadi nalindra ning negara Ngastina mergo iki negarane wong tuaku ya iki negarane wong tuaku Pandhawa ya mergo saka juliking wong-wong Ngastina mung merga saka jahate wong-wong Ngastina wekasan wong tuaku Pandhawa ora iso nglenggahi dampar negara Ngastina sing nglenggahi Siwa Duryudana satemene Siwa Duryudana ku ya mung dapur ratu wakil mula nek aku njilih negara Ngastina kuwi aku ora njilih marang Siwa Duryudana ning aku nyuwun ngampil karo wong atu-aku Pandhawa nek sampeyan dadi ratu wakil kowe ora maringake tegese sampeyan kuwi ratu wakil dakah pengen nguasani negara Ngastina. Iya. Aduh, pripun nggih ngatos-atos lho nggih. Yo. Iya piye? Yo wis anggeni. Kowe ngerti cah bagus. Ngerti bab apa? Sing jeneng ratu kowe ora bakal maringake ngampil negara marang sapa wae. Lho. Kok sampeyan iso ngendika kaya mengkono? Kok sampeyan iso maring dawuh kaya mengkono? Saiki aku tak takon, Ngastina ki darbahe sapa? Sing dadi ratu duk nalika semana kanana nalika kejaba mung Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Nalika semana wong atuamu ya kuwi Kanjeng Eyang Destarata kuwi mung nampa titipan saka Kanjeng Eyang Pandhu. Ya ora? Iya. Ning merga saka pokal gawene Nayaka Ngastina sing seneng benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa. Pandhawa karo Kurawa digawe ora rukun, malah Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pamrih aja nganti kelakon Ngastina kuwi tiba ning tanganing para Pandhawa ya wong atu aku. Apa perlu tak tuding? Wonge sapa ngono perlu tak tuding? Tuding wae, tuding nak. Ae, ngono kae. Langsung wae rasa wedi wis anggene. Iya. Lah, mula saka kuwi yen aku nyuwun ngampil wujude negara Ngastina iki rak wis satrepe to wong aku nyilih nggone wong tuaku yen sampeyan ora menehake
Ya wis ngene wae saiki digawe kepenak ora usah gawe angel. Yen sampean ora menehake negara Ngastina tak nggo dadi Nalendra ora kita ngamung sak kedheping netra. Ndak suwun supaya jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tak suwun Ngastina milyana senopati sing gamben-gamben sing pancen digdaya tenan. Mergo aku nggawa senopati ya peng-pengan tenan ora mung senopati cepete. Iki kakangku Ngrandu Gumbala iki sing sagut dadi senopati. Kakang Dr. Andes Antasena. Apa Yayi Insinyur Wisanggeni? Iki ki sekolah dek kapan? Kok wis do dipangkat dhewe-dhewe, engko gak ditambahi SSM. SSN kok ya SSM ora. Kowe sagu to perang karo wong Kurawa? Oh, turah sagu. Aja kok Kurawa. Lah mbok iso do lenggah nang kene sing kondang-kondang wong beng dudeng iki kon mungsuh aku ora bakal wedi. Wis apa? Siwa Duryudana kon milih senopati ning Ngastina sapa? Iki po wong tuwa sing jejer aku ki. Aku ora ngalih. Apa Siwa Ngawangga? Apa Simbah Pati Sengkuni? Kon paring dawuh, tak jajali kaya ngapa kekuatane. Antasena kalah, trima mati tak wujudini. Demi kowe iso dadi ratu. Iya, Kang. Iya. Aduh. Pripun Paman? Mboten menapa-menapa. Dodo kiwa kula kok jarem. Diperisake dhe mbok menawa gejala jantung. Napa disetrumke? Iya, Kakang terus ajake senenge ra jamak-jamak Wisanggeni. Piye? Sing gedhe pangapura omahku karo Wisanggeni. Terus aku kok ngenteni tekan kapan? Aku ora wis matur ning Nawalata, tak wangeni nganti tekan dina iki. Nek dina iki Siwa Duryudana ora menehi wangsulan kalawan aku, tegese Ngastina dikukuhi. Yen Ngastina dikukuhi, tegese dina iki tak kenceng perang gedhe Bratayuda. Ora usah nganggo Pandhawa, cukup Wisanggeni karo Antasena sagoh mlebur negara Ngastina. Anggene. Anak brunet. Anakku wong Sentosa Wisanggeni, Siwa Ngawangga dawuh apa? Ucap ingkang pungkasan mau sayeki kowe ora kok ngilani dadaning Nalendra Ngastina, nanging kowe ngias marang Senopati Ngastina. Mestine anakku lanang ngerti yen to ingkang tanggung jawab babagan tentrem lan orane negara Ngastina kuwi Narpati Ngawangga. Yen to kowe wani nantang marang wong Ngastina, tegese kowe nantang karo wakmu Ngawangga. Walah tanah. Wis tak bedhek, ya mung Siwa Ngawangga ingkang bakal dadi bebetenging Kanjeng Prabu Duryudana. Ning sing gedhe pangapuramu ya, Wak. Aku kuwi wonge ora tau wedi karo sapa-sapa waton Wisanggeni kuwi ngadeg jejeg ana ing dalan sing bener. Aja kok jamak lumrahing menungsa. Nadyan dewa mudhun wae Wisanggeni ora bakal sulap. Yen perlu Siwa Duryudana kon nyraya dewa kon teken ning ngarep aku, mesti bakal tak bedah. Negara Ngastina. Omongan kowe nek eneng gelute aku, kowe ora usah sok glelek. Ngasoni. Aduh, matur nuwun ya Kakang, padha-padha. Pokoke nek ana omongane kowe sing pinter omongan mergo kowe iki fakultas bahasa. Iya. Aku ora fakultas teknik. Dadi nek perkara aku ora fakultas apa jenenge pencaksilat. Fakultas pencaksilat ki ora. Wis ben tak omong-omong aku. Iki Antasena. Oh, Pakde. Aku janjane ora ngerti karepe Wisanggeni. Ning nalika semana Wisanggeni prapta nang kasatyan Ngrandu Gumbala ngandhake wigatine kalawan Antasena. Lan aku jumurung sedyane Wisanggeni, dasare Wisanggeni nganggo dasar sing bener. Kepengin njaluk negarane wong tuane ya kuwi negarane wong tuaku Pandhawa. Ora ketang sedhela Wisanggeni pengen ngrasake kamuktening para Pandhawa. Mula nek Pakde ora nrimakake, Pakde mbelani karo Siwa Duryudana, nuwun sewu. Sampeyan aja mungsuh adhiku lanang, ning mungsuh iki banthongane. Lho. Yen ngono kowe dadi bebetenge Wisanggeni, wis dikandhake ngarep nek ana apa-apane Wisanggeni sing omong aku sing tanggung jawab. Antasena, nggih. Yen ngarep nyoba karo awakmu ing Ngawangga, ayo dudu nek kene papane wong neter kadegayan. Nek ngene alon-alon tak todine kaya apa anake Werkudara metu. Nek liyane sing dadi kraman Ngastina wae kula niku isih iso mikir ning bareng Wisanggeni kok kaya kentekan ngakal. Suwe-suwe dada kula sesek-sesek.
nganti iso ora eling ora ketang ming sedhela. Tegese sampean niku patih sing janjane ati sampean niku cilik. Patih sing janjane sampean niku jiring getih wedi mati. Nyatane sampean bareng weruh Wisanggeni tekan mriki kok terus pucet. Disawang kaya ora duwe getih. Kula kuwatir tendhat Kakang Dirnapa ya ajeng kelakon. Ngestina niki bengi niki bali enten panguwasaning Wisanggeni, gedhe-gedhene bali ning panguwasaning para Pandhawa. Niku gumantung karo sing gawe urip kok Dipate. Sing jeneng wong urip niku cakra manggilingan, ngaten. Kadang kala wonten ing dhuwur, kadang kala wonten ing ngisor. Nek seneng pun teng dhuwur ya aja sok kakean polah. Ngaten? Nggih. Nek wis ning ngisor ya aja begegek meneng wae. Nggih. Kudu budidaya piye carane iso pindah enten dhuwur. Merga wong niku diwenangake budidaya. Nggih, nggih Kakang Tuna. Ngaten. Dadi sampeyan ora usah dadak kuwatir sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika nuwun karo sampeyan. Ning sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika mboten kok langgeng. Ingin dipun mestani kadonyan menika owah gingsir. Ngoten nggih Kakang Tuna. Nggih, sampun ngerti. Ngestina bali wonten panguwasaning para Pandhawa. Ngestina bali wonten panguwasaning Wisanggeni. Terus sampean ora dadi pati nang negara Ngastina, sampean mingteng nang Plasa Jenar. Ha ya wis ditrimake mboten napa-napa. Wong nyatane sampean dadi pati ya wis pirang-pirang puluh taun. Sampean ya wis wareg ngrogoti bondo Ngastina. Wis. Ampun sak kaya ngaten. Wong sampean ya melu mangane kok ndadak. Nyalahke kali kula. Ngaten lho, dadi ora usah dadak digelani. Nek nganti Ngastina bali enten panguwasaning Pandhawa, sampean ya kelangan derajat dadi pujangga. Ngastina sampean ming dadi pendhita lumrah teng Sukalima. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Dadi pendhita lumrah siswane akeh. Kula ya isih iso nyambut gawe. Nggih. Ha kaya sampean niku ora duwe keprigelan apa-apa. Nek ora dadi pati arep dadi apa? Nggih. Ya gawe-gawe campur sari. Ang suarane kowe blero kok. Dadak gawe campur sari, sampeyan ora iso nyanyi kok. Werna-werna ora. Nggih, nggih. Pun pokoke diyakoni Bapak. Wonten dawuh. Sampeyan ampun ajri. Kula gadhahi penemu. Wisanggeni Antasena namung piantun kalih. Yen dikerubut Kurawa 100 etungane cara agal-agalan. Wong loro dikeroyok 100 ora bakal iso menang. Inggih, nggih. Nanging boten sah nganggo nanging. Niki mawon kudu dadi ditetepke yen wong loro dikeroyok wong 100 ora bakal menang. Mula Kurawa diketapake. Wisanggeni Antasena dikeroyok aja maju ijen pokok ijen. Nggih ngestaken dawuh Kartomarma. Kartomarma. Mulane Wisanggeni teko kok tanpa cemuwit. Lek cekok mburi dhewe ndekna kaya ngono ora. Mbok dijawil Kakang Tuna. Mah wonten dawuh. Monggo sinuwun kula dherekaken. Nendi? Cenanangan ora. Nggih, nyuwun nyuwun pangapunten. Nggih. Badan kula radi mboten sekeca penemban. Nek ora kepenak ya ora samangkat. Wong kancane ya turah-turah. Mangkane ora entuk tabuhan ya ming delongop. Apa aku ming bayari wong nyandang? Nggih. Ora usah digawe kepeksa, ora usah digawe paksa. Digawe kepenak wae saiki. Kira-kira mumet sithik rasa menyang. Menawi kula mboten bidal gabung kalian Soto Kurawa lajeng sinten ingkang badhe paring bebingah dhateng kula kangge panggesangan saben dintenipun. Ayo golek liyane sih sementara. Gabung karo rombongan liyane. Nggih. Ning nang kene iki ngrombong nang kene iki ora mung dienggo sangu turu. Oh iya, nggih. Ora sampe naik dhewe ngrombong nang kene iki nyambut gawe kok mung dienggo biler. Nyuwun pangapunten, Bapak Penemban. Sesuk meneh ra dibaleni. Nggih. Mesake anak Prabu Duryudana ning gaji kowe. Nggih. Nek mentok tinggal terus tegese kowe iki ora lahir batin nggone ngrombong karo Kurawa. Nggih, ngestaken dawuh. Nek ming ngedep stop kontake nggo ngapa? Ngedep stop kontak gek cangkemmu obah wae. Tuwaju
aja akhiripun nderekaken panjenengan mboten kok sak sekecanipun piyambak. Kok sak kepenake dhewe ora. Nggih. Nyuwun pangapunten. Sesuk meneh nganti kowe sibuk nganti turu meneh ditenono kan. Kacepat. Betul kula nuwun parwatal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngati-ati lho, Mak. Iki ketoke bocah enom ning dugal kewarisan paman sampun semelang. Kula mboten ajrih kaliyan Antasena. Antasena menika namung sak anak kula. Menawi kula ngantos kalah kaliyan Antasena, kula menika wirang bebarang. Aja ngono. Ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Pak Di Kartomarma. Iya nggih, Antasena. Ngopo, Dik? Kok dampyak-dampyak langkung ning para Sata Kurawa tak salah saka kaduhan ngener nggonku jagongan karo adikku Wisanggeni. Niatmu apa kowe bloko karo aku? Nek niatmu arep gawe kapitunaning adikku lanang Wisanggeni nggone nyuwun ngampil negara Ngastina, aja nganti kowe adu arep karo Wisanggeni ning adu arep karo Antasena. Arep aku bocah wingi sore nek ming kon moteng-moteng Pak Di Kartomarma aku ora bakal wedi. Ngandel ora. Yati lho, Mak. Aku wis ngelekke karo kowe nek perlu mburi musisan kuwi kon motol ndase wae piye. Ngapa aku ora ngapa-ngapa. Ora urung ya ora wani kok. Wisanggeni bali apa ora Antasena. Gelem bali adikku lanang nek wis entuk diparingi ngampil negara Ngastina. Lho, yen ngono nekat wis dadian teping adikku lanang. Wani karo Pak Di Kartomarma sing tak wedeni apamu ora minggat tebak dadamu ning marganing patimu. Kene Pak Di nek arep Ulaidan tak tonyo ndasmu modal kowe. Kalau wong tuwa kok sak kepenake dhewe. Pak Di, aku wis sakjeke urip nek perang ora tau nggawa pusaka. Pusakaku mung siji. Paringane Simbah. Kowe nglendingkluk kaya kecetlum. Kowe sing sok ngentekke iwak ning kali dengkulmu ngocok. Yo kowe apa aku sing tekane pati. Ola aku kok gumun kowe iki jane pucakane apa kok iso ngidape. We. Antasena Ulaidan. Nyetlum. Iki daya kekuwataning sungutku iki. Sungutku iki nek wis tak watek nenek mungsuh ning arep aku tak dingkluki ning ngarepe wonge mesti oncat nyawane. Waduh bajigul. Tenane aku ora guyon. Nek padhar njajal lho. Aku megane carane kaya ngono. Ora ndingkluk, nek wani ora ndingkluk. Iya. Adu atoting balung muleting kulit. Iya. Kowe ngejak apa tak turuti. Ayo, aku wong tuwa le. Bapakmu kowe kalau aku nyembah. Arep aku cilik bapakmu nek nyeluk aku Kakang Mas berarti aku Pak Dimu. Ya. Terus ngopo? Aku aja dienggo cemblono aku mau. Celius. Ya. Kowe arep ngantem-ngantemo. Tak antem tanganku ora jebol jajamu megulu karo kowe. Nek ngapusi tak setrum awakmu. Oke. Sing dadi nyatane nyo. Cemplok, semplok. Cemplok, semplok, cemplok. Dadamu nyo. Hai. Piye? Wedan. Kowe gak sesek ora? Mumet ora? Waras awakku elok tenan. Tak pindhoni terserah. Modal. Tak ping telune nyo sareng. Modal. Bajigur tanganmu atas tenan. Mak diem pet gak welo apa-apa. Wah gitu. Cuk. Antasena Ulaidan. Bola nggon cangkem. Wong perang kok milih. Modal aku. Wedan. Antasena tok kapake aku tok jambak aku tok kapake aku. Wut. Piye aku wis ngomongi karo kowe ta?
Antasena ki ra kena disanggo entreng. Ndekno kowe kok isih gleleng. Paman, kula niku makne gedhe. Nek nganti kalah karo Antasena kula izin. Saiki arep omong apa kowe? Bocah pancen saya gedhe saya digdaya. Lha wis ket biyen. Lho sumanggaken, Man. Remuk awak kula angge daya kekuatan. Kula nggawa tumbak. Kula tumbak kiwa endo nengen, kula tumbak nengen endo kiwa. Terus Antasena ndingkluk teng ngarep kula niku awak kula kaya kesetrum. Pirang ewu bot keder kabeh. Kae daya kekuatan sumute. Kae sumute nek diwatek aja kok kowe dinggon dingkluki gunung kowe jugruk. Napa nggih? Kowe domongi kok. Kula semanggaken. Bejak lho, Man. Satama nggih. Elok tenan. Wah, tangane antep ora jamak-jamak. Ingin ku talia ambiar. Piye, Dur? Lemuk, Man. Remuk piye? Lek kae kula niku arep api-apian kali Antasena. Antasena adu-adu sing balung kula teng kula tak tonyo niku gak apa-apa. Sapa? Antasena. Kula pindhani gak apa-apa ping 3 sam. Duantem rai kula bles. Kowe ya ora apa-apa padha digdayane. Sing ngomong sapa? Gletak kula. Kowe ngletak Jambak lambut kula. Talik. Yes. Antem gencengel jejet kula mlumah candak duantem nggon cangkeman bles. Plotel. Hah? Plotel. Kangger ra cetha tak karep ndasmu lho. Untune Plotel. Tindak meneh glocak Antasena mumbul kenjloki kula bluk. Kula kenjlokan untung ming sikil siji. Lah sikile Antasena sing siji Cemplung jugangan. kelekalan wong modal. Modal ning kula kalah. Ha iya. Lah masalah nek ra iso nyemplung Antasena jugangan. Nek ora saka kowe, nek ra kecemplung. Bane kowe mung ngomong tok. Aku iso nek pidato paitan Holland. Kula wonten cekel, kula wonten cekel. Nyatane sampean mbok sekali-sekali maju. Maju sekali-sekali. Kula mung cangkeman. Wong tua wonten ceko ampuh kok kula kok nyekel wonten sampean ndek pikiran ulah. Nek domongi kliyap-kliyip kaya wong kulimen. Sapa kira sing durung maju? Citraksi. Nggih, Man. Arep maju apa? Nenek kula maju sing kiper sapa? Moh aku rasah lucu sik to. Sing apik-apikane ngomong suwe. Antasena. Wah ta. Musuh Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Antasena bayi wingi sore, Man. Konten nyembah selawe taun. Maju rasah kowe. Badhe citraksi. Dasar kepara nyata. Oleh capeng kok mempeng. Arep perang. Lho. Arep perang. Mungsuhmu. Wah, kowe aja selak. Kowe aja mungkir. Kowe sing betengi Wisanggeni. Wisanggeni arep njaluk negara Ngastina. Apa ora? Lah terus Kok sik kok tak omong sik. Kuku Rawa sing betengi anu negara Ngastina. Terus Kartomarma kalah karo kowe. Sutama kalah karo kowe. Durma Ganti kalah karo kowe. kalah kabeh karo aku. Iki sing maju Haryo Penangsang.
Haryo Citraksi. Haryo Citraksi. Njaluk mati cara piye kowe? Njaluk tak cara buatan. Di. Apa? Tandani ya. Piye? Wong semene iki do ngenteni kabeh perangmu karo perangku. Terus ning ngerti yo. Piyai semene iki wis do mbedhek kabeh nek kowe bakale kalah. Mosok. Kuwi tenan. Mergo nek nganti iki engko perange menang kowe, jelas sesuk wis ora mayang ning YPTI. Sebabe dianggep dalange petuk. Antasena kok kalah karo Citraksi. Ning nek menang aku, iki wong semene iki wis do iso mbedhek kabeh. Nek menang kowe, mesti esuk ora ditanggap. Nek dalange ora ditanggap, kowe ora pentas. Apa? Iya ya. Ayo. Nek ora ditanggap berarti aku memeng turu nang kotak. Ayo. Ora pentas. Piye? Neng turu neng kotak selawase nganti jamur apa pilih pentas? Lah ya jelas. Pilih pentas. Nah, nek pilih pentas mulya wae rasa perang. Ku nek menang kowe ndak malah ora ditanggap. Betul. Aku cocok karo kowe. Heeh. Nek dipikir-pikir pancen bener. Pancen bener. Bangane ra ditanggap. Heeh. Rak wulung aku mulih ning cocok ditanggap meneh. Mesti ra ketanggu setahun meneh, burung tahun meneh. Oh, iya. Oke. Nek ngono aku tak bali ya Antasena. Wis rasa perang wae. Entuke apa? Lah iya. Upama aku sing menang wong kowe iki ya kulit dagingku dhewe. Nek aku sing kalah aku ya Pak demu dhewe. Ha iya. Kowe karo aku ki isih sedulur. Isih padha-padha wong tuwa karo amin anak. Wis ngono wae ya. Aku tak bali. Ya sing ati-ati. Engko nek takoni patih Sengkuni mbangane menang kowe ora ditanggap luwung bali kalah ning sesuk pentas meneh. Oke. Ayo. Sapu Salim. Terima kasih. Ya, sama-sama. Aku njaluk pamit sing ati-ati. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Penake neng kene ya Antasena. Heeh. Njaluk tulung nek iso wae Sengkuni iki polonen cangkeme. Ya engko gampang. Oke, Salim. Ya. Dah gigi. Gitu aja ya. Ya. Ini iso basa Indonesia. Neng Jakarta rong dina aku. Oh iya. Wis penane aku tak bali. Ya, hati-hati ya, Dik. Piye, Cit? Luwung ora perang ning sesuk wayangan meneh. Kose aku kok radong ki jane piye, Kak? Kok ora perang ning wayangane? Ngene, Man. Dipikir secara lonjong, logis. Kuku kula wis adu arep karo Antasena. Heeh. Terus Antasena ngomong kali kula. Pakde, wong piyai semene sing padha rawuh ki wis iso mbedhek nek antaning kowe karo aku nek gelut kuwi mesti menang aku. Nenek nganti menang kowe sesuk ora ditanggap wayangan meneh mergo diunekke utawa dibatin dalange petuk. Cici Trangsi kok menang karo Antasena kuwi kula tak takon jaman napa kula tak takon. Arep jaman dalang-dalang wis pun do manggih teng swarga niku mboten wonten sing iso ngalahke Antasena. Ha iya, nggih. Nek nganti menang kula niki mengke panitiane getun. Sesuk tahun ngarep ora wayangan meneh. Napa sampean gelem dadi wayang ning jero kotak nganti jamur? Oh, ora dipentaske. Mula.
Timbangane sesuk taun ngarep niku ora ditanggap meneh luwung kula mundur ning tetep pentas. Betul? Bener. Cocok. Wis karo minggat den. Kok sampean kaya lara ati? Ora lara ati ning jebul kowe iki pekok. Kowe tak omongi ya, kowe tak kon maju ki mungsuh Antasena. Popon ketemu. Lah iya. Rika omong nek menang kula niku ditonton masyarakat ora apik tur ya ora dadi contoh sing apik wong angkara murka kok menang karo wong apik. Mula luwe becik mundur ning tetep pentas. Begitu? Oke. Ora besengat-besengut, Mas. Iya, wis kana migata aku serak mumet nyawang kowe. Wong niku digoleki apike. Nggih ta? Antasena ya bener. Lah iya. Antasena ora luput. Iya. Bener. Heeh. Wong idu kana wis lho. Gak didokke ngarepe wong tuwa lho. Kaya ngece kae. Sosori. Ya. Rumangsaku kok ora. Nun. Rene le. Pripun, Mas? Mengkari kowe sing gurung perang. Nggih, paripun. Perang mungsuhe Antasena. Mbok modar nek kula wani. Kok ora wani Antasena iki? Antasena iki mung bocah wingi sore. Kowe iki wong deng samaladeng. Wong bebasan otot kawat balung wesine. Ngestina iki kowe. Kowe iki werku darane Ngestina. Wani to karo Antasena. Oh, delok-delok. Wani ora mbok sing seru wani kaya biasane kae. Wani. Kok ora cetha bener. Wani. Oh. Aja kuwatir. Aku mesthek kowe menang karo Antasena tak tantangke. Aja kuwatir tak tantang. Aku sing sumbar men ketok merwira. Nggih, Mang Sumbar. Antasena. Lah iki wonge. Iki lho. Mang tandangi dhewe. Sikil biasanya. Kok dadi sikile abot. Ming arep mlayu kowe kok angele raja. Aduh. Arep ndi, Mbah? Arep mrana. Kene sik sing ngakon Kurawa goleki Wisanggeni sapa? Sapa ya? Aku malah ora paham. Ngaku ora nek ora ngaku mburi iki ning bataku tak keprukke ndasmu. Ngaku ora. Sing ngakon Kurawa goleki Wisanggeni sapa? Aku. Niatmu piye? Niate ya ben Wisanggeni iki aja njaluk negara Ngastina. Terus men Ngastina tentrem. Ngastina cahe sapa? Ngastina cahe pemerintah. Ngastina iki cahe Pandhawa. Ngastina iki cahe Pandhawa, mulane Pandhawa kuwi ora iso dadi ratu nang Ngastina, mergane wong Ngastina kuwi wong serakah. Ora. Sapa sing serakah? Aku. Ngakoni nek serakah. Ngakoni aku. Sing budidaya supaya sinuwun Prabu Duryudana dadi ratu mbiyen sapa? Aku. Ngakoni. Berarti dosane akeh. Wong dosane akeh iki wajibe dinehi pahala. Dinehi hukum. Saiki gandeng kowe rung entuk hukum saka sing gawe urip tak cicil tak nehi paukuman.
ora ngono kuwi ta. Njaluk hukum apa? Tak bondo terus saben wong liwat ngiris dagingmu jenenge hukum picis. Lara. Ayo loro. Apa gantung? Hukum gantung. Lara. Nek ora kabeh kowe ra ngrasake lara manut hukume Antasena piye? Manut hukummu wae. Kathoke copot. Aku ora rangkepan iki. Gelem ora? Ora gelem lah aja ketune copot. Soale sing calon dadi patih Ngastina kuwi aku. Ora gelem tak kepruk batako. Nyah. Kathok. Rite iki ndi ta ya? Alah neng mburi ta. Kowe mereke krokodil. Men kenceng kok ya. Yes. Saiki nek tak timbali Le semaur dalem Pak Guru ngono ya. Ora ngono Antasena. Aku isin. Ora gelem tak kepruk bataku. Sengguni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Isin ada. Kelas 3. Lho wis tuwa kok kelas 3 Mboten munggah ping 7. Mergane ngopo ora munggah? Ngincenreke Bu Guru. kuwi jenenge bocah kurang ajar. Rokok dinjenrek dipepe. Ketok apane Jepitane. senggune Gerawanten Jawa. kowe saiki nyanyi. Nyanyi napa Pak Guru sakarmu. Sak penakmu nyanyi apa? Sak apalmu. Mentak mentak. Oh ya, wis wis. Mentak mentak. Terus tak gadane Dilagoke karo joget mlaku rono. Nanggure mandeg tak bandem bataku raimu. mentak mentak kandhan Sing irama, kandhani mengrepang balik. ya angisini sini Jengkelit. mbak ngetak Ora tak nggo dolanan. tuman wae ana kandhang majang enak-enak ora nyambut gawe mentak mentik pate asam-asam ya Kang Supan teng napa namanya kon jengklik-jengklik barang sampai niku patih lho wong ana perlu teng negara Ngastina lho kok sato barang sapene dhewe mentak kandhane mengrubah adik patih mriki to alah Gusti sampean niku wau nguyuhi napa suwanya apa terserah apa demituran kandhane mengrupam angisini sini ambak jange enak-enak ngorak ora nyampe gawe mentak menglaku Man, isen ke.
wong tuwa ae dhewe. Sampeyan iku pendhita karo pate kok mencak-mencok. Mencak. Mencak tak kandhane, Cak. Kowe lah. Oh, sapa-sapa kok dibandemi sak penake dhewe ta. Endi mau? Menungsane mau. Wah, Cak Edan. Antasena, kowe mbebeta paman Sengguni karo Bawa Durna. Waduh, mati aku. Yo, ngamuk kabeh. Mentok anu. Anak Prabu Ngawangga. Pamane yo kados pundi? Ketiwasan nggih. Antasena ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mentok-mentok tak kandhani. Menawi mboten panjenengan ingkang tumandang karya menika mboten badhe rampung perkawisipun nggih. Mung laku mung menika mebok. Aman menika kaya menapa? Adeger kula dipun paeka dening Antasena. Oh, ketiwasan, Ger. Menawi mboten panjenengan ingkang nandhingi Antasena menika mangke mboten badhe rampung-rampung mentok-mentok tak kandhani mentok. Pun kula sumanggaken. Oh, kula sumanggaken anggen panjenengan badhe ngisah dhateng Antasena. Antasena saya badhe mbedhah negari Ngastina. Mong aku mumplek bae-bae. Ana kandhang wae, Jen. Antasena wong edan Antasena. Badhe Ngawangga, ya. Lah kok kebangetan ngono gawe ranging paman Sengguni karo Bawa Durna. Wong tuwa-tuwa piyai luhur. Mbok nggo dolanan anggepmu apa? Aku ra niat nganggo dolanan. Ning mergo Simbah Patih karo Simbah Durna sing gawe dak-daning pasulayan ngetapake para sata Kurawa ki ning nyekel karo Wisanggeni, mula aku sing ora trima. Wisanggeni nanti? Kuwi gadine Pak Dinakoke adikku lanang. Wisanggeni bakal tak dawuhi supaya bali marang Drapsila Geni. Nek ora gelem tak ruda paripeksa. Apa kira-kira Wisanggeni wani karo wong atuane Ngawangga? Terus nek Wisanggeni wani, mesti aku mentolo karo Wisanggeni. Sik. Aku tak nyuwun pirsa Pakdi. Pakdi iki sapa? Lho, aku Senopati Ngastina. Aku wong tuane Wisanggeni. Sampeyan iso ngendika wong tuane tegese sampeyan ngrasakake yen sampeyan ana sambung getih karo anakmu Wisanggeni. Mestine ana jer Wisanggeni kuwi anake adikku lanang Janaka. Kok kowe iso nyebut adikku lanang Janaka? Pernah apa karo paman Janaka? Antasena, kowe aja mojoke wong tuwa lho. Ora, aku takon kok, Adik. Aku takon karo sampeyan. Kok sampeyan iso ngendika adikku lanang Janaka kuwi janjane sampeyan ana sambung apa karo paman Janaka? Antasena. Pandhawa kuwi tunggal wadah karo aku. Tunggal wadah tegese Padha-padha kinandhut ana ing gua garbaning ibu ingkang padha. Ya mungkin maneh karena ora nate nampa pangudanging ibuku Dewi Kunti. Karena ora nate nampa pangudanging ibuku lan aku ora nate entuk sih tresnaning ibu sabab aku dikendhangake ana ing Bengawan Gangga. Pandhawa ingkang tansah linela-lela dening Kanjeng Ibu Kunti Kalibrata ning pawangune jebul kodrat ing kudu misahake. Aku dipek anak karo Bapa Adirata lan Biyung Nada. Tumuli aku entuk pangkat Senopati ana ing negara Ngastina peparinging Sang Nata Prabu Kurupati. Mula aku prasetya yen to pati uripku bakal tak sorohake kanggo kamulyaning kadangku ya Kyai Prabu Anung Kurupati. Oh ngono to. Iya. Ditane ngono saiki aku mesti iso mbatang. Yen to Wisanggeni kuwi anakmu dhewe, klebu aku kuwi ya anakmu. Lho, mestine kok tak anggap anak. Saiki ngene. Ngastina kuwi nek sapa, Dik? Ngastina darbeking para Pandhawa ing dina samengko dilenggahi dening Kyai Prabu Duryudana. Nek Wisanggeni kepengin ngrasake dadi ratune negara Ngastina, pitungane piyai sepuh ya sampean bener apa salah? Lah piye ayo? Yen miturut petungan ganep bener. Lah nek pancen bener mbok ora kita sedina diparingke ngambil kok malah sampean arep mentolo karo anakmu lanang. Saiki ngene, perkarane malah engko dadi gedhe lho. Nek nganti Wisanggeni iki kok mati utawa Wisanggeni iki cilaka saka tanganing Siwa Karna ing Ngawangga, aku ora bakal meneng. Aku mesti wadul karo paman Janaka. Nek paman Janaka mengko iku nesu mergo anake dipiloro karo makne gedhe, nek nganti gegeran aku mau tanggung lho. Nek nganti perang Bratayuda
dikenceng digelak mangsane digege wancine nek nganti iki Bratayuda digege wancine digelak mangsane mergo sampeyan gawe dadaning pasulayan miloro karo anak adiku Wisanggeni nek ana tantri maning dewa nek digoleki pun jering keluputan kabeh ana Siwa Ngawangga sampeyan bakal entuk welaking dewa wis yo tak duduke nang Wisanggeni yo ayo tak duduke Wisanggeni cekel arep kapak-kapake sak karepmu ning aku mesti wadul karo wong tuane Wisanggeni nek wani ora karo cah cilik karo tuwa do tuwa ben kabeh ya iso ngrasake terus saiki aku tak takon karo sampean jane sampean ku dipunjung apa to kok mentolomen karo anak sampean dhewe sing wong liya mangrangkul sing wong kulit daging sampean dhewe malah arep tok piloro malah arep tok pateni apa nek ngono aku iso ngarani ento Ratu Ngawangga ki jebul blereng marang derajat pangkat apa ngono aku iso ngarani Ratu Ngawangga ki jebul ngawula karo bondo donya ngawula karo derajat pangkat mung mergo diwenehi pangkat Senopati kok pati uripe disorohke marang Uwa Prabu Ngastina Uwa Prabu Duryudana edian wah tak rungokke saka kono jan pinter tenan kowe usah omong kene sing mikir kono lenggahan mengko sing dadi ratu kono so wae nang ya ijel ya so wae aku nang ngalem kaya ngono aku matur nuwun ya Kang ya padha-padha jenenge wong tuwa ki labuh karo adike wis direwangi kaya ngene iki lha iya terus piye iki arep diteruske ora mandeg tekan semene yen nganti Nalendra Ngastina iki mengko ngoncati negara Ngastina sirku ora bakal niat dadi ratu nek urung ngrangket Ratu Ngastina ora jane niatmu piye to niat mikir dadi ratu kok ngrangket Ratu Ngastina loro-lorone supaya nggonku dadi Nalendra langgeng bisa tak aturke marang para Pandhawa oh